hitung nyari. Biasanya pedot loh mungkin. Ngetan. Engko orang ngetan malah pedot kok dulur. Lagi dulu cekel lagi Pak dicekel lagi mak wujud di wong lah. Hahaha. Patene iki Pak sak kepoke. Terus. Main anu, gerak. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mancing lagi lur. Udah sekian lama ndak mancing. Hari ini kita mancing lagi. Hari ini spotnya di kali ya lur ya. Kita cari ikan wader. Ya, ditemenin ini. Gue walet pirang ya lur? Gue walet 2 ya. Pakai umpan apa jenenge? Melenje. Umpannya melenje lur. Gak ngerti apa namanya kalau di tempat kalian. Ya, spotnya sini. Tahu, umpannya pakai tahu. Mikir tak mudah. Terbang dia. Hilang. Itu Malang. Iya, Jerman itu Malang. Oh. Karena bantara. Arep tanding. Reok nang kono kan. Karo gosip reok. Wuis. Kelap. Masih lah YouTube lho. Pas sedang. Lakone iki. Iki. Melem lho. Eleng. Iya melem. Melem. Aku akhirane piye Pak ndak jonglas. Lah kok turune ngeper aku. Koncone setia ya orang gugah. Wah, Pak, Bapak, Ibu jadi hantu Pak. Oh iya. Sama jadi hantu loh. Mama jadi hantu. Ini moro. Wuis. Ayo. Nilai. Wis. Sore. Wis pucukane. Wes piro iki? Ono ngetano. Nek cekong ngetano. Dul. Tutno. Ono lho sosok. Wah. Tas. Dah. Tas. Hitung nyari. Biasanya pedot loh mungkin.
Engko ora ngetan malah pedhot kok dulur. Elah wis druwet kok lek lagi wae dicekel lek mak wojlok ki wong lagi. Hahaha. Ora kesel ta, Juk? Tak ora. Sepiro ya? Berat-berat. Ya adalah diaturi ngono kok. Ulur tekan sarden iki. Wes tekano potongan jeneng ngono lho. Heeh. Apa tuh digekne prau-praunan? Getek. Siji loro telu. Siji loro telu. Jadi tanggane tangan musiknya apa tuh? Wah, abang kok kuning kok ndase. Aku nengen to lek digoleh iwak iki. Ngono kuwi lho, Pak. Alah anak semedio aman, Mun, aman. Tus. Kalau, boleh tus. Sak genteng tenan iki. Tus. Wis. Kuwi ambekane metu kuping lho. Tus. Benerasa dulu. Heeh. Biasanya teko pinggir muncul lah. Sepenting live video lah, aku sepenting live video ku lah. Jadi masa. Oke. Oh, yo. Yo. Ras. Sing kae kena mocone kae kok. Ketok ya. Tus. Ras. Kipate juk ki Pak sak kebuke. Tus. Main anu, drag. Rile main drag. Heeh. Ada wong bluk ngono kuwi Pak. Ada wong bluk mun. Apa to? Pak ni sogon ta kuwi? Yo. Senteken Pak ni. Yalah lah ben tuwiti ae. Caprut. Alon. Kita nih wae. Maem cantik tapi tuwipis. Sah iki. Yo sah, guys. Ayo tus. Sirok. Sirok kebomu kuwi. Biasanya kok pikir muncul lho. Langsung diadai. Tus. Nah. Tidak. Pertolongan. Ah. Tak mene iki ya. Kipit-kipit nang kancane. Ora. Ngece ngono. Gak aman. Kipit-kipitne. Kena wong dindase. Heeh. Tuh kedindase. Ganden. Cantik tapi itu dijoki. Doke biru kok, ndok bebek kok. Heeh. Lu nganti metu ki ndok kan? Lah karena jebol sebrojol doke tok. Iya, lek kuwi ta. Am sak men. Oh, Mamun. Am tipis lho. Heeh. Bol, Imak bol. Bol. Hei, Imak lho. gede to ndase. Dobel telu. Halo, Mas Bol, nanti we. Bol. Oh, mancing tahun-tahun oleh. Bol. Yuk. Yes, masuk. Iya, Mas. Doke semono-mone mentas juk ngartile. Lah, apa sih? Daya kan dari mana Pak iki? Daya kan bisa kasih. Wong Di dalamnya. Iya. yang trogo kan. Ya ampun. Era direk. Ora. Kancane malah ngangkat setik tak kira lek gedine. Ngono ya diguak neh lho. Ngece Simon leh. Iya toh. Iya toh. Jerene iki.
Nggak lepoknya nak nih, oh lepoknya gitu loh. Simon ini apa mancing kok gawe lumut. Iya toh, kita mau nasinya mon. Oh, apa mel? Boleh ngecek. Melo. Ngecek ngene dadak di nganu ditekokne. Melem lu. Ngecek wong etan kuwi. Iki. Es lakone. Dim, paham dim? Es sepurane ya, sepurane ya. Hei. Iim. Gimana? Sambit nih. Oh, ora nih. Jangan lipat-lipat ning ngono lho. Garingan. Yo ipangan kok kalian. Hah? Pancing kok ipangan kok. Iya. Garingan kok enak ya. Jajali nek Ya tak hilang-hilang. apa iki? Cih. Ayo ngene kok. Ini lali ya. Lah iya. Wis ora oleh rido blas iki ya. Garingan tak dim ngono dim. Wah, emakmu dim. Oh, gedem. Kering. Apa lor? Teko kering. Ngono ya. Ora oleh yang ngono ki bo kering ngono kuwi. Iya. Ini genteng. Oh, terbang. Mana tahu. Itu lho. Malah nyekrek no ya. Kuwi mau. Masa. Lah iki. Dari bil. Mangan ya. Oh, iki. Wes. Ki apa ki teles? Sudomi Mas. Sodome anal. Ana. Gengbeng. Cok. Oh, delok Dimas ngono ki delok Dimas. Oh, iki. Melem. Malam. Bang. Iya. Lu. Ek tak. Apa nek Pak niki? Lah, kae lho. Ya ampun. Ngecek disulur Ya ampun, Pak. Ini lo mau main kayak gimana ini? Oh, alah. Langsung ke cek terus ya. Ini gitu carane ngono. Aku ora ngomong. Pun Tenan iki ya. Apa ya sakmono digowo iki. bener Mas, nggone Mas. Oh, Mas. Loh. Kon pindah jajali kon miset. Miset. Cek hasil. Sepiro dipakai tuh. Iwak kali, guys. Ya, ada sing gede ya. Lumayan hari ini.
Pulang, waktunya pulang.